Bratasena sumpahe naga gini kang kaya mengkono tampanen ya nggih. Bratasena tampanen kula. Aja kaya ngono Bratasena. Yen pancen ora gelem nampa ya wis. Nanging aja mbok pala kaya ngono kuwi. Aku ora mala ning ya kaya ngene iki nggonku gandrung ngungrum karo bojoku. Mergo atiku wis gelem nampa. Awakmu lara nini. Malah seger sumiyah apa malah enteng kados dikeprok watu. Ora dalah kanggo sawetara padha mangandra wina ning papan kang prayoga nanging para Pandhawa isih dawa lakumu. Sira darbe kewajiban madhangake swasana saka pepeteng. Nindakna tapa ngrame tetulung kang tanpa pamrih ya nggih. Lumerek kengkang wanci Pandhawa hangayam wana nasak nusup ing gegrumbul kasrimpet ing penjalin cacing datan rinewes Gantya kang minuwus ora kaya ing prajaning yaksa ing nagaring Eka Cakra raseksa Sang Prabu Baka ingkang kulina mangsa daging Tata Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana ana Markana Samirana Samirana lan Warayang Pancabayu Pancabayu wisikan pagulingan limo latal bojleng iblis lanat padha kucikan ban cantik werdi Tobat kula wonten pangendika ingkang dawuh patuko Kanjeng Sinuwun misi ingkang abdi kula pun cantik werdi
Dina iki yen to tak rasa kaya-kaya durung ana kang caos dahar. Mongko sing ketiban ora kudu caos dahar ana ngersa panjenengan ingsun ora liya Desa Manahilan. Coba golek ana sapa wong Desa Manahilan ingkang kudu pasok dahar marang panjenengan ingsun. Batoban nun meninggi. Menawi mboten klentu pametang kula menika dawah wonten Demangi Jropa. Nanging ngantos bedhog tengange mekaten wanci paduka badhe ngersakaken dahar. Dereng kawis tinggal Demangi Jropa anggenipun ngetraken sekul sak grobak menapa dene lawuhipun jalma menungsa setunggal. Togok wonten pangendika ingkang dawuh. Rupamu dek kaya melet. Sampluk ndasmu mudhar. Demangi Jropa apa lali yen to dheweke kudu masok sega sak grobak. Jangkep sak lawe menungsa siji kang dibumbu rujak kok. Nek mesthanipun nggih mboten kesupen. Wong sega sak grobak kok lawe wong siji. Haplah suwe-suwe wong negara Kacakra kene entek ya, Kang. Ayo nek iki ora disumpet ya entek. Lho, karek aku kowe kuwi dipangan. Dapurmu gaglak kapane? Arek balung. Arep karek balung nek anggota dewan. Mban, kula wonten pangendika ngadhawuh. Tak wangeni nganti surup surya. Yen to Demangi Jropa rasok dahar. Tak parani tak batek sak eneng-enenge. Aku iki kepiye to Nyai? Dewa paringa pitulungan dhateng kula. Aku esuk teka pati Nyai. Tobat Kyai. Sampun ngantos paduka ngendika ing kados mekaten nggih Kyai. Aku kudu njaluk pangayoman menyang sapa? Kowe anak-anakku sakloron niken pindri karo kowe Bagus Rawan. Lan ing nyatane negara Kacakra kene iki
para kawulane padha tintrem merga dimangsa siji mbaka siji dening Prabu Baka. Mongko sesuk-esuk aku kudu caos dahar ana ngersane ingkang sinuwun. Nyai, aku jejering bapa. Bapa kuwi siji kudu goleke pangupa jiwa kanggo anak bojo, loro nuntun jiwane anak anjok marang kautaman, angka 3 ngayomi raharjaning batih, kaping 4 ngrabekke lan ngomah-omahke anak nek wis wancine diwasa. Mula ya Nyai, kowe aja padha nangisi. Sesuk-esuk iki aku boreh ana bumbu rujak. Surungen gerobak kebak ana sega diaturke ana ngersane ingkang sinuwun open ana anak-anakmu. Aku pamit mati ya Nyai. Oh. Surem Dewangkara kingken lir manguswa kang layon. Panjenengan menika guru laki kula lho Kyai. Kula wonten ing griya mriki menika inggih gadah kewajiban ingkang boten benten kalian panjenengan. Antawisipun inggih menika setunggal nglairaken kang sarta nggula wentah anak-anak paduka. Angka 2 nuntun jiwanipun anak saged lumampah wonten margining kautamen. Angka 3 dados wakil panjenengan sak wanci-wanci panjenengan linggar saking griya. Ingkang wekasan kula kedah rumeksa dhateng kesarasan miwah karaharjan panjenengan Kyai. Mila saking menika tinimbang anak-anak kula ingkang tasih alit-alit sampun dipun tinggal dening bapakipun, lowong mbokipun kemawon ingkang pejah kula ingkang kedah dados mangsanipun Prabu Baka. Panjenengan ngayomi anak kula kemawon kula ingkang dipun ladosaken dhateng Prabu Baka. Kula nyuwun pamit pejah nggih Kyai. Oh. Dewa. Oh, lah kok dadi kaya ngene ning kowe aja bengok-bengok lekmu nangis. Mundak krungu, mundak mireng dayoe. Ingkang padha sare, apa kowe lali yen kowe surup mau nampa dayoh? Dewi Kunti lan para putra-putrane ingkang padha ngiyup ana ing sampok iki. Katoban ngajeng kados pundi malih to Kyai? Bapa, aku wae sing mati ya Bapa. Bapa, aku iki tinitah dadi anak anunganing Dita. Bocah lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero. Kowe wis dadi wajibe yen aku dadi tawur. Bapak lan simbok apa dene Mbak Yupindri tetepa sugeng palipurna aku wae sing bakal dadi panganing Prabu Baka. Mulaku njaluk pamit mati ya Bapak. Oh. Bratasena, apa kowe wis turu? durung? Kowe krungu sesambate sing duwe omah iki? Iya. Mula kang saka kuwi aku njaluk pangestumu Babu Kunti. Kowe saguh makili nyawane Jrapa bojone lan anak-anake. Saguh. Ora mung temang Jrapa sak kulawargane.
Aku saguh mati dadi tambel tawuring wong sak negara Kacakra. Anakku ngrayu metu. Yata laruta sangking yudha sang guru kula yen tan ngutus sang Sri wah nyuwun pangapunten ingkang ageng Raden Ayu. Ih, mbok menawi ganggu dateng kamardikan sing andika sak putra anggen paduka sare. Ora dadi apa Demang Ijrapa. Aku wis krungu kabeh apa ingkang dadi ripeting kulawargamu. Mula kang saka iku kowe kabeh ora susah padha dadi panganing Prabu Baka. Anakku lanang Bratasena ingkang bakal makili kulawargamu. Bumbanana rujak aturna ngersane Ratu Gustimu dimen dimangsa Ijrapa. Waduh Gusti Ayu, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten Raden Ayu. Panjenengan menika tamu menika kedah kula mulyakaken kados dene mulyakaken dewa. Menawi wonten tiyang ingkang damel sengsaraning tamu, yektosipun benjang badhe kecemplung wonten genining yomani temah badhe nampi pasiksan langgeng ingkang tanpa pangapura. Mila nyuwun pangapunten menika pekawis kula warga kula piyambak sampun ngantos paduka miwah putra paduka dados banten Nyai. Aku tak mangsuli rembugmu ya Ijrapa. Inggih kados pundi? Yen ana wong wis nampa pitulunganing liyan kang wujud boga, kang wujud brana picis ya kang wujud pitulungane guh pratikel. Mongko wong mau ora gelem males budi kabecikan menyang kang nulungi. Sayetine wong mau bakal keweleh ing dina patine. Satemah besok kecemplung ing pasiksan langgeng kang tanpa pangapura Kiai. Waduh. Tetep kaluhuran pangandika paduka kula kawon wibawa kalian paduka nyata pangandika paduka tuhu titis kados pangandikaning Dewa Ngejawantah. Nggih, kula mboten saged menapa-menapa malih. Iya Kiai yen pancen ngono. Gage Bumbanana anakku. Ora susah dadak ngenteni sesuk-sesuk saiki. Nyai Gage adango sing akeh. Adango sing akeh awake dhewe diwakili dening Raden Bratasena Nyai. Usawe Gorisang Bratasena sarira sakujur den borehi bumbu rujak lumampah Kyai Demang Ijrapa miwah anyurung gerobak isi sega gurih makendung-kendung
Horeg para kawula ingkang samya ningali. Lah sapa kowe? Iye bekti kula katur kula Demang Ijrapa ing Manahilan sinuwun. Wah. Kowe sing beler. Wis wayahe pasok dahar ana ngersa panjenengan ingsun parandene nganti kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambanging watu item. Ayo endi kulawargamu sing kudu tak badhok ah? Ngaturi kawuningan menika. Kula aturi mriksani wingking menika wonten sekul gurih sak gerobak lan menika lawuhipun. Menika sampun kula borehi bumbu. Kunjuk paduka sinuwun menawi paduka dahar kalian menika badhe wareg selaminipun. Ajok norene tak gagelake. Lah wah, lawuh kok mareme kaya ngono. Pekulitane wah gedene sakmono kuwi ya dicokot ndah empuke. Pawakan nek gedhe dhuwur kaya ngono kuwi dipangan sewayah-wayah enak. Ketoke diklethaki nyunyur. Wah, kaya kandhane bapakku mau. Piye? Kowe bisa mangan aku wareg sakjege urip. Ya apa iya? Dadi aku panganen. Kowe aja budi aja bangga sambat wong tuamu. Tadah cara mangsa wae. Wah. Loh. Loh. Wah, trayoli pinantang. Wah, tak kira nyunyur kok. Kaya nyokot krakal. Ngantem pilingan nganti ambyar kunang-kunang gue. Kowe apa bener anake Demang Ijrapa lekno mripatmu? Panenggak Pandhawa Bratasena. Sapa? Panenggak Pandhawa
putraning Bapa Pandhu jenengku Bratasena. Walah trembelane. Wah, kondang jeneng mule. Anake Ratu Ngastina. Kowe makili wong Manahilan. Apa mbok kira aku wedi karo diapurmu? Wah, kowe ratu kok kean dosa. Ora tak cupet tekan semene entek kawula. Wah, untal malang minggat. Wala mboten saking mantul menapa-menapa. Waduh. Wah, jebul kadiktayan sing andika ngedap-edapi ngger. Anakku kula wong gagah. Wis padhang negara Ekacakra. Kanthi rubuhing Prabu Baka mertandani merdikaning negara iki kula. Manggen sonya tengah kulem lenging harun ungkara sang Brahmana
tan pendah swaraning madu bronto manut kembang rarap ning rimang Guryang ning kontho marma sangga jaya kantho hungkungan delang ngulir gending juringing raja swara rari lengep tekap ning koko Dupitatase ngamancan dewasaning Sang Hyang Arkanana kawusa wancine wis gara-gara. Eka bumi dwi sawetri gunung catur samudra panca teru satpangunan Sabto Pandita Asta Tawang Nawa Dewa ing apa ta isining kang mewelak jagat horeg bumi kontrak sru kasrek ing angin guru anenggih pangaribawan nirpat punakawan ingkang arsa jumedhul aning tlatah banyu kencana caning-caning talaga kadilangit membang teng pasulan membang teng pasulan upamaneka lintang tulya kusumaya sumawur lumrang wekang sari pindha jalata Ladala semangat ing labuh. Gumunku sak wingi tekan mau esuk tekan sakyane kok ya ora kembo. Wah, pancen kurup ki nek ngaturi kadang-kadang niaga pengrawit padusunan. Wah, kurup tenan. Nah, wis ora duwe ngaduh, wis ora duwe sambat. Enenge iki wis mung kok beda karo wong nggonku. Eneng iki gur
Oh alah. Angger suwe ora gamel, kapan iki? Ning angger wis mbacut rong bengi, telung bengi ngono wis ting klelet kaya wong lempoh. Wah ning nggih, wah demenakake temenanan iki. Wah uyagane Mas Heri. Aku ku ya urung tau roh wayangane, Mbak. Nek akeh sing lapor nyang aku jare wayangane iki ngiblate aku jare. Sing aku dhewe ya urung tau roh rupane kaya ngapa ning nek lakon Rama Bargawa kuwi jan plek kuwi. Nggonku ning nggon TV kae mbiyen terus dienggo tesis, dienggo skripsi. Lulus tambahi titel SSN. Ditambahi BRG. Heri SSN BRG. Bargawa. Nah, ini ya ora apa-apa wong. Nika mbiyen muncul pisanan nika ning daleme Pak Anom Surata mbiyen. Nalika mbiyen ya horeg kae. Pisanan mbiyen Kunti Pilih terus niku Rama Bargawa niku nang Rebo Legen nggone dalang-dalang niku wah horeg. Mergo ndek ben jih nom kok. Wah, dalang nom kok nganggo lakon dramatis. Wah, jan ngeri. Nek nggon buku ki nggon pakem pancen mboke iki dipetel tenan, diwadung tenan niku nek nggon pakem ngono. Ning sing jenenge dalang ki kudu nganggo ngenek. Dipikir kuwi pendidikane budi pekerti karo moral piye. Nilai-nilai adiluhung piye. Apa ya enek sak bengis-bengise anak ki kok terus mlathok mboke iki lho. Yarpa kuwi wong stres, wong kepiye ning nadyan pakeme ngono ning kudu dipikir supaya pendidikan morale iki ben aja kaya ngono. Ya diala dikaya ngapa sing jeneng wong tuwa kuwi dadi dalaning pemadang. Nek mboten enten ibu, kula lan panjenengan mboten linairaken wonten ing donya menika. Aja niru Bargawa kok mboke kok dipetel. Nek iso digoleki sanggite ya digoleki sanggite supaya mboke tetep mati ning ora diplathok anake. Iso mawon. Ning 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 neng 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 neng. Rumangsaku klenengan sore mau gamelane rada bliruk saya wengi kok pleng. Apa? Paling ya mung siji loro kuwi sing sliring iki nggo napa ngono lho ning. Gendere ya ora iki rumangsaku. Ane wong penggendere iki iso ngowahi laras sakal ning kono. Angger kira-kira anune dileleti idu ngene. Ah, kuwi penggender saka Klaten kuwi. Apik. Kanca-kanca seniman seniwati ya pirang-pirang ning nuwun sewu. Ha wong niki ki ming wong jagong Kula niki sowan mriki niku mung jagong. Dadi nggih sak gelem kula. Mayang ya sak titahe, sak kepenake wong niki mboten papane wong golek dhuwit niki papane wong silaturahmi kok. Nggone wong silaturahim, nggone wong paseduluran. Dadi nggih butuhe jagongan ngeten mawon jaga kalih bengangang ngoten. Apik mboten nggih, ora usah dipikir apik eleke wong jenenge wong jagong kok. Nek mau ler kambang wis, aku tak ngaturi sedulurku saka Jakarta dhisik. Monggo, Mbak Keci mang ngastomik mriku, Mbak. Turuk. Neng neng. Loleng yo.
tok tok. Tok tok. Han. Ning yo suarane gamelane Heri iki jan nyamleng temenan. Kula bidal mriki sirah kula nu wah jan kaya dipantek nika. Mula guru mangani timun mawon. Lah wong tensi kok mara-mara munggah. Sugeng enjang Mbak Keci. Sugeng enjang Mas Petro. Wah nggih, wah. Wah, kanca-kanca mriki sami salut kalian kendangan panjenengan. Piantun putri kok kendangane tembel. Nek panjenengan pun ngangge raos nek Nur nika wau mung waton godhog. Oh, menawi kula sae Mbak Nur menika. Cengkokipun menarik kula mboten saged meniru. Mboten saged kula. Niru cengkoke Nur niku? Nggih. Alah ampun ditiru wong elek mriku kok ditiru. Mboten cah ditiru, apik panjenengan. Niku wau kula rekam badhe kula sinau sepen cengkok. Cengkoke Nur niku? Nggih. Alah. Cengkok sing pundi? Sing kados Mas Joko niku kados napa nggih? Saking dusun napa saking pundi niku? Oh, niku sing tak ngoten niku to? Nggih. Alah, kaya ngoten mon kok niku ling ngenuti angel Mbak nek ngoten niku. Wah, angel. Ditulis angel sangat, mboten usah ditiru kok ngoten. Wong niku dhek nggih mung ngawur kok. Menapa pancen muridipun Mas Joko? Lah, mboten ngerti nek secara gelap. Lho, tegese kendangan cengkoke niku nek saged lewat telepon apa lewat SMS saged niku. Kitung datung tak kegentong tak niku saged mawon. Niku di SMS-aken saged. Angel sanget. Nggih. Wong sakniki niku nek SMS niku napa-napa kok disingkat kok. Contonipun Kula niku nek SMS kalih bojo kula ora sanggarapi wong liya bojone dhewe. Bojo kula nu SMS ngono KMN. Terus dikai tanda tanya kemana. Terus aku jawab RY Royal. Terus diwangsuli melih TKP. Niku tegese tak kepruk. Terus tak tambahi NDSM ndasmu. Wong Nur barang niku wis ngoten. Nek kula SMS kula jak nyinden madane teng Nganjuk teng Jawa Timur ngoten niku. N titik-titik arep pula Nur ngoten niku. TGL 12 tegese tanggal 12 KM NGTN kamu ngetan terus mangsuli aku terus AP MDG GYN apa mandek guyangan ngono terus niku bocah kok jaman saiki kok wong disingkat kok ya mudeng ya. Mbak Kesi. Dalem Menawi manut panjenengan. nggih. Situasi wayang menika mangkenipun tetep lestantun napa mboten? Wah. Hal menika wau nembe mawon dibahas wonten internet wau siang. Beh, Kanca panjenengan Mas Panuju weh, kalian kata kanca-kanca saking Jakarta wonten internet wonten ingkang tanglet nggih ngaten menika persis. oh, Lajeng menawi kula saking manca nggih, kula Nggih. mboten ngertos sedaya ning kula pengamat saking manca menawi kula wayang menika sakmenika sangat jaya malan. sak menika. Nggih, Jaya. jaya umpami kula sinau wonten Solo seben wengi mesti wonten kesempatan ningali wayang. Lah, Wonten Sragen,
napa wonten Klaten, napa wonten Solo, napa wonten Sukoharjo, kadang-kadang wonten kalih Alah Mbak, kedah jenengan milih jenengan iki dos pundi to, Mbak? napa? Lah ketinggalan ten wayang siji loro ngoten. Alah Mbak, niku mboten kenging nggo ukuran, niku sambatan, Mbak. Mboten kenging nggo ukuran kok pek wingi nek wayang nek kok terus wayang Jaya. Ning sambatan napa mboten tegesipun penonton kalian sponsor kalian ingkang kagungan dalam tetep kersa menawi wayang, tetep pilih wayang. Sambatan napa mboten berarti wonten ingkang milih wayang tinimbang kaset, tinimbang Lah niku lak tumrap sing ndelok sing ningali pilih wayang. nggih. Lah nek kok terus tumrap sing nanggap kok pilih wayang, pilih wayang. Lah nggih lho nek nyambat nggih mesti pilih wayang. Ya seneng sing nanggap, lah sing ditanggap senep. Nek disambat niku mboten kula, nek kula nu niat gaene sambatan ora masalah. Nek kula Tegesipun remen tasih remen wayang. nggih. Ngaten, Mbak. Nggih. Sak mangke situasi krisis ingkang pun mengglobal ngaten. Nggih, krisis Mboten namung Republik Indonesia, negari-negari pundi kemelak nggih kencokan krisis, klebet negari panjenengan sing kuat sak donya niku nyatane nggih kolomben kenging krisis. Malah krisis ekonomi ingkang sak menika wiwitipun saking Amerika. Lah nggih. Lah niki ngeten, Mbak, gathukane nggih ta. Nggih. Nek biyen niku saben instansi niku mesti nek ulang tahun wayangan. Nggih. Hari-hari besar nasional niku mesti wayangan biyen niku. Nggih. Lah nek sakniki pripun? Sobi, danane badhe saking pundi? Nggih dalan-dalan sambatan. Loh, Ngaten mawon solusinipun. nggih nek ngoten sampean sing mayang mawon. Kula sing nanggap. Oh, jenengan niku lho. Sak sambat-sambatana dalang niku mesti enteke dana niku kathah. Merga pergelaran wayang niku pertunjukan klebet kolosal. Nggih, leres. Wayang gamelane sewane pira, sound sisteme sewane pira, rokoke pengrawit semono kuwi pira, ingone pira, tuku debok pira, panggunge pira, tarupe pira. Nggih. Undangane konsumsine pira. Lho niku cobi mangitung pun pinten niku. Niku urung nganggo opah lho, urung sindene. Niku nek dipethuk. Nek nganggo pit motor ra gelem dijupuk nganggo gerobak. Gerobak iki motor mboten elek-elekan. Trima sang vokalis. Karo nggawa watu. Lho, cobi. Niku dinampak-nampakno telase dana niku tetep kathah, Mbak. Mila Nggih. dos pundi solusine menurut panjenengan supaya wayang tetep jaya? Dipun. Menawi kula menika libur seminggu saking Jakarta menika wengi wonten wayang kok. Kula kinten tetep senadyan krisis ning mbok menawi duka nggih mbok menawi Alah. Sakniki ngeten mawon. nggih. Obama nu sida mriki mboten? Sias benjing Juni nggih. Nggih, nek sida mriki mangkandhani, kan mampir nggen kula rong-rong dina. Wigatosipun napa? Nggih kan nginep-nginep nggen kula rong-rong dina ngeten. Lajeng? Mengke kula jajilane kula kan wayangan terus kan menika. Kula Oke. kandhanane. Pancen Presiden Obama rumiyin wonten Menteng. Nggih. Wonten Menteng kali tahun remen kalian wayang pas zaman SD nipun. Nggih. Remenanipun Anoman. Nggih. Ciyosipun. Nggih. Wah, nggih. Ah, muga-muga sok Juni rene tenan tak cegat ning Cengkareng. Cegat. Ning kula kinten wayang tetap jaya Mas Petrus. Nah, Walipun nggih kebak pesan-pesan menika wau ingkang. Lho, menika lho pengakuannya Priyantun Monco ini anane langgeng niku merga kebak pesan-pesan moral nggih yang naminipun nggih sampun dipun tes kalian kahanan dangu kok Mbak nggih. Nek wonten negari panjenengan wayang nika dos pundi, Mbak? Menawi wonten Amerika kinten-kinten saben taun ping 3 napa ping sekawan wonten wayang. Setahun ki mung ping 3. Nggih. Soalipun dalangipun namung nggih ingkang saged ning mboten profesional nggih saged saking mriki. Ah, Panjenengan rak sampun tindak Amerika. wah nek kula ampun nekseni tenan. Wah, jan mung
nonton wayang kok mboten beda kalih ten mriki nggih, Mbak. Lah niku berkat panjenengan saged nerjemahke teng basa Inggris kanthi langsung. Lah niku lho, kepinteran keahlian panjenengan teng mriku niku. Nek tanpa diterjemahkan panjenengan nggih, kula mboten mungkin saged komunikatif. Merga priyantun mriku niku senengane wayang ya tetep basa Jawa, basa wayang. Ora seneng di Inggris kening wonten sing saged nerjemahke. Lah gandeng panjenengan saged lah ya ditik tetek ning kelir kono. Wah. Kene muni apa niku ana guyu. Ning guyune telat. Ning pancen priyantun Amerika remenanipun gen filsafat gen sastra. Dados mboten remen menawi di Inggris ke. Oh ngaten nggih. Nggih. Nek Dalangipun menawi sambel kemangi ngenten remen mboten nggih. Mboten saged. Setunggal Amerika mboten saged. Rombongan ingkang Nggih. sambel kemangi saged mboten wonten. Mboten wonten ingkang ngetos. Matur. Mboten mawi sambel. Seneng aku. Lah ning kula gumun kok ning negara maju ki kok ya ngono ya, gumun aku. Aku tak kira mbiyen ki Amerika ki nek isine ki ming gedung tingkat-tingkat dhuwur-dhuwur kaya nggon film nika. Bulan iki ya ora, bulane ya nek desa barang. Nah, nggih dusun kula kados niki, nggih Daleme Mbak Keci iki ya nyenyet ngene iki. nggih. Kae nek neng kono namine pundi Mbak nika? Kalamesu. Oh, desa Kalemesu. Nek kene ya ngluwak. Ning sami marginipun nggih. Nggih, padha nggih Nggih, ngaten. sami. Oh, alah Amerika kok enek ngluwak. Ning menawi wayang antri nggih, antri karicisan. Nah, nggih. Lajeng Wah, Delok kebak wayang. sangat penonton. Delok wayang kok karcise nganti antri. Ora Amerika reneng. Ini ya nggih niku nek pian moncone anggere munis gandrung karo kabudayane awake dhewe niku wis ngantek ora ukur ngaten nika. Gek mayang mriko kok apike niku mung mara jejak nggih, Mbak. Krawitan pun mriko priyantun-priyantun asli mriko pun komplit. Oh, mboten. Wah, Sekecanipun nggih paling-paling mboten nggih panjenengan ngasta pengendar-pengendangan. oh, Jengen pengendang niku mboten masalah ning gumun kula niku lho. Nek klenengan niku kok ya kok pengrawit mriko, mongko priyantun-priyantun asli lho. Kok gendinge kok iso gedhe-gedhe ngoten niku jane dos pundi to, Mbak kok? soalipun Wah. menawi priyantun Amerika mawi otak ning mboten mawi raos ingkang terus nggih saged kemawon bikak buku niki baca cengkok-cengkok niki nyanglu niki nyanglu. Oh. Ning mboten raosipun benten mboten mungkin kados tiyang Jawi. Lah nek menurut panjenengan otak priyantun Amerika kalih priyantun Indonesia ki pinter pundi? Sami kemawon namung ingkang diagem nggih otak menawi Mboten. priyantun Amerika mriki nggih raos. Mboten. Kalian otak. Otak Amerika kalih otak Indonesia niku Sami. apik otak Indonesia, pinter otak Indonesia. Pripun? Mergane napa? Nggih. Otak Indonesia niku nek didol payu larang. Otake wong Amerika mboten larang. Sebabe ngertos? Otak Indonesia niku payu larang mergo ora tau dinggo. Oh, Mboten tau dinggo mikir ngoten lho. Dadi payune cek larang. Aja niki wau pesan-pesan moral sastra samenten kata niku mawi otak. Dalang penonton sedaya. Ah, mboten. Kata- Enten sing mboten mawi otak, setunggal. Napa? Niki sinden niki mboten. Wau mboten ngangge mikir ngoten lho, mung cul ngoten. Janipun Wau, otak. blas. Otak menika napa sopan nggih? Bahasa Jawi otak menika janipun ingkang sae napa nggih? Ingkang saya polo. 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 Beneran yo aneh-aneh. Otak kok lha niku nek bahasa Inggrise napa ora? Brain. Oh, brain. Brain, Oh, nggih. ngoten. Lah mung siji ta? Nggih brain. Namung setunggal. Lah niku kemenangane basa Jawa niku teng mriku Jelas, niku. nggih. Nek mriki enten otak, utek, polo. Lho, niku pun pinten mawon. Nik Madang barang niku nek mriko napa? Maem niku lho. it It tok to. nggih.
Dadi presiden dahar apa? It. Nek pitik mangan. It. Lah presiden karo pitik rek nek bedane. nek mriki beda, Mbak. Oh, enten dahar, madang, nggih. Maem. Gaglak. Kok Ngekek. kok karo Inggris ya padha ya. Nguntal. Oh, nggih, Mbak. Sae niku sae, nyosor Badok. sae. Nggih. Sing sae mele nyekek, Mbak. Nyekek. Nyekek nggih. Nyekek, badok, nguntal, gaglak. Wah, pinter banget, Mas. Jan Mas Wakidi nek mulang wah. Mas Niku aku. sering Mas Peter. Nggih. Mas Wakidi kalian kula sampun gaglak. Ngoten. Mas Wakidi mboten ngoten. Sampun gaglak ora kok. Mas sering kok. Engko tak gaglak lho. Engko malah ngono kok derek. Nggih. Ning pengalaman ngonco negari niku nggih kala mangsa nggih perlu nggih, Mbak. Oh, Ing ngatasipun negara Bolivia ingkang ngaten inggilipun mawon dhateng wayang udubillah remenipun boten umum. Wah niku panjenengan wonten Bolivia dados semacam idola. Ning nggih niku dereng tau wonten wayang mlebu negara niku sebab pancen kejaba adoh nggih nggone dhuwur banget niku ngantek mboten enten oksigen. Kula mon ngantos lara niku Bolivia ning priyantunipun wah luar biasa. Wah. Menika ora priyantunipun setengah Maya. Oh, setengah bangsa Pribumi. Maya sing nulis teng meja watu nek taun 2012 ajeng enten Nggih. huru-hara niku. Nggih, menika kata dukun. Ajeng menika paling inggil sak dunia, La Paz. Wah, La Paz menika. Kula niku melu ndredeg nek ngantek taun 2012. Niku tenan, niku pun enten bukune pun diserat teng bangsa Maya niku pinten atus utawi ewu taun kepengker ngaten tenggen meja watu. Lho, gumunku lho. Kok enjo meca nek sok taun 2015 rolas ki arep eneng ruhara. Niku kok iso niku lho. Nyatane napa? Badan Antariksa NASA, nggih ta? Niku pun ngumumke nek tanggal 2000 taun 2012 niku ajeng enten badai matahari. Nggih ta? Lho, gumun kula kok cocok lho. Ilmuwan kok karo wecane bangsa suku bangsa Maya kok njuh padha niku lho. Lan menika jamanipun Mahabharata ingkang ditulis niku saderengipun taun 0 to. Mahabharata niku. Nggih, ingkang Maya menika. Nggih, ingkang Maya, Tulisan nggih. menika nggih sampun 2000 taun Lah nggih, muncul. cobi. Semonten taun kok pikirane iso maju kaya ngoten. Nggih, pun sakniki enten nggih namung mendekatkan diri kepada yang kuasa nggih, Mbak. Nggih. Nggih, mugi-mugi upama ta enten ruhara tenan ngaten nggih. Ampun nganti nggih. Nggih kabeh padha keslametan mboten wonten menapa-menapa ngaten man nggih, Mbak. Nggih. Mergo nek ngantek badhe matahari ku upamane panase mboten nilok, wayange entek kabeh. Gapit-gapit ngluntung kabeh sereh nek wong wayangan. Mengko sorote srengenge tembus atmosfer mlebu ning bumi, telepon seluler rusak engko wis renek DMN karo KMN niku. Monggo wis pirang dina ora iso TL. Nggih, wah. Mbak, sakniki encon mawon gabungan. Panjenengan ngasta gender, Oke. Kang Loko ngasta kendang. Oke. Nggih. Apik. Manuke cangkeme mbok meneng kok. Muni ae. Manggung engko, kesi renek. Kesi renek ura-guru keteko kae. Wah Mas, ngasta kendang sing ngantek. Wah. Piantun Jatipura ben prisa kendangan
Beliau adalah empu karawitan gaya Surakarta. Yang tiada duanya. Menika Pak Wakidi menika adikipun Pak Wakijo. Kendangane wis walah wis. Hus. Wong sinaune Nyang Nur. Mongko Nur sing marai gut. Malah ora genah. Monggo, gendhingipun napa mathuke napa? Napa mari kangen apa sinom apa? Monggo. Nur, sindana Nur. Nggih. Sinom napa no, Mbak? Oh, sinom. Ya sak gamblehe lambemu apa? Jenengan dalu niki kok sentimen men to kalih kula. Oh, anyel kok. Lah napa kok anyel? Aku nyawang klambimu lho, antik ngono. Wong iki gawe mode iki mbok sing padha kancane. Pripun to? Lho nek sinden-sinden ki rak ya terus nganggo blewekan ngene. Lah kula niku sopan ngoten lho, kan kula piyayine alus. Oh, lho. Oh, lho. Lah kowe iki malah kuwalik kok Nur. Lah pripun? Lah nek ning panggung nyinden ngono malah mbok rapeti ngono. Ning nganggur ning kampus ngono. Oh. Minol. Oh. Nggih no. Wah, nganggo jin ngono kuwi. Wah, ngantek ting petetet kae. Terus nggon bokong gambari godhong waru. Wah, dipanah. Karo ditulisi ngisore silahkan. Oh. Oh, betul. Nah, kok ngene kok rapet temen. Ayo kaya Bu Narti, Bu Suki, Mbak Karnen kuwi diblewek ngono. Nek perlu ki ketokane rada ngisor terus anune diunjukke kaya Bu Patmi kae. Dadi ngantek ketok ngono. Kaya Bathara Guru Sedakep ngono. Ngono kok rapete ra jamak. Ayo, kaya apa? Ora, kacek ora karo kendangane Joko. Kacek. Karo kendangane Nur piye? Wah, bumi langit. Rene Gong ki lho, nek kendangan apik, genderan apik. Aku agak gelem metu bareng sing ngasto kendang Mas Wakidi. Lah kok mau ora metu pas Nur mau. Siapa? Kendangane Nur mau. Maksane wong ngapike kaya ngono kok wek. Nah, rungokke. Suara suling
Oh. Iki sing tak enteni, Le. Kidlang. Ah, pirang-pirang nyangan ora metu kidlang. Ayo, rungokno Nur, tirokno ngono kuwi. Nggih, niki kula rekam kok niki kok. Mbak Sukiyati mang teruske, kupinge Nur ben ngrungokke. Oh, kula nek diwulang karo Mas Makidi iki direkam. Ngrekam ki werna nganggo HP wae kenek nggo ngrekam kok. Lah. Yo. Bisuki, Nggih, Mas Petrus. rasane beda ra dikendangi Nur karo kendangi Pak Wakidi. Nggih wonten bentenipun. Ah. Kok nggih tangan kakung kalih putri nggih antep kakung mestine. Dadi nek tumraping awakmu dikendangi wong wedok karo kendangi wong lanang kuwi. Tangan wedok karo tangan lanang. Nah kula nggih pilih lanang mawon. Oh. Kula nggih nggumun tidak nyana lho Mbak Kasi kok iso gender. Apa? Tidak Tembung kenyana-nyana. Oh. Bisa kenyono-nyono niku lho. Oh, alah. Wong gendeng. Nggih Wong Jawa kenyono-nyono kok kenyana-nyana. Lah kalau begitu, kalau tidak boleh ya saya mencari liannya. Ya nggih mangga karsa. Bisa niku monggo kersa. Oh, alah. Wah, dintup tawon aku. Ora ngajar iki tawon apa iki? Lah jenengan niku dalune iki anu Pak, rekake kemaki ngoten lho. Ngapa? Nggih dintup tawon, biasane jenengan niku mayang mboten ngangge gelang, ngangge gelang bodi, kapok dintup tawon. Nyangkem. Tak lusur ya ora itu lho Mbak Nur. Sirku tak lusure ngono ya. Apa rumangsamu iki emas?